Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratil muhtaramin para asatidzah guru diniyah Masjid Al Hikmah Baru Gunung Tengah. Sedaya para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken, khususipun Al Ustaz Mas Irfan ngoten nggih, sedaya kemawon ingkang dipun mulyakaken sepindah kula lan panjenengan sedaya dipun haturi ten mriki niku mboten sanes nyeneng-nyenengna wong tuwa ngoten nggih Bu nggih. Nyeneng-nyenengna wong tuwa senajan wong tuwa niku sampun kapundhut. Niki tabarukan kalih Mbah Mas Likan sebagai tokoh masyarakat Warugunung niki dianggep dadi guru kula panjenengan sedaya. Wonten dawuh sapa sing nyeneng-nyenengna wong tuwa mongko uripe bakal enak sak anak turune. Sapa wonge sing nyeneng-nyenengna gurune niki bakal duwe anak turun sing pinter-pinter. Sapa wonge sing elek karo gurune niki anak turune niku bodho-bodho. Tapi apik karo wong tuwa, uripe nggih enak. Tapi dikongkon ngitung dhuwit akeh klirune ngoten. Sapa wonge sing apik karo gurune, elek karo wong tuane, niki pinter-pinter tapi uripe gak enak. Niku enten dawuh ngoten. Sampeyan kok meneng? Kula bangsuli malih nggih. Sapa wonge sing nyeneng-nyenengna wong tuwa niki bakal urip enak sak anak turune. Sapa wonge sing nyeneng-nyenengna gurune bakal duwe anak turun sing pinter-pinter. Dadi karek milih sampeyan nyenengna guru ambek nyenengna wong tuwa, apa tah nyenengna wong tuwa gak usah nyenengna guru. Karo-karone. Lah kesempatan menika kula sampean iki lek dijak kalih Gus Andre ngoten niku age-age iki nyenengno wong tuwa. Pak, wong tuwaku wis kapundhut. Gak ana hubungane Pak karo wong tuwa. Para bapak, para ibu, sing jelas kula sampean karo wong tuwa niki tetep ditunggoki. Senajan sampean wis tuwek ngenten niki lho. Tuwek niku lah asline anak cilik terus suwe-suwe dadi tuwa. Senajan tuwa ngenten niki, bapak ibu kula panjenengan sedaya niki ngetutaken sampean. Berhubung wong tuwa niki sampun pindah alam, jenenge alam barzah, kula sampean niki tetep dikongkon ndongakno. Didongakno wong tuwa niku sak seneng-senenge wong tuwa. Dadi anak niku ndongakno wong tuwane dadi seneng gak karo-karuan. Semono uga kula panjenengan sedaya kagungan guru, kagungan masayikh inggih punika Mbah Yai Mas Likan, kita dongak-dongakno niku nggih termasuk nyeneng-nyenengno guru. Sampeyan titeni pokoke, mboten usah dititeni. Ibarate sampeyan angen-angen dhewe. Sampeyan angen-angen mbuh sapa mbuh kira wong-wong lek sing nyenengno wong tuwa niki uripe jelas enak sak anak turune. Sampeyan titeni. Tapi lek nyusahno wong tuwa, sampeyan titeni uripe mesti bakal ketula-tula. Niki pun hukum sunatullah ngoten nggih. Para bapak, para ibu, para sederek sedaya ingkang kula hormati, terakhir niki wonten kabar. Kabar saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamanna Jibrilu ayyakuna min ibni Adam. Malaikat Jibril niku pengen dadi wong. Sampeyan pun semerap kabar niku. Dereng. Nggih pancen rada ngaget-ngageti. Tibane malaikat Jibril niku pun suwe pengen dadi wong.
Malaikat Jibril pengen dadi wong, padahal gek ngenane niku ana kabar ana wong niku pengen dadi malaikat. Ten Jakarta niku ana wong pengen dadi malaikat. Wis ora kena diempet, dituturi ra gatekno. Akhire nggih penjara. Sampai saiki sik dadi wong. Lah iki malah malaikat Jibril sing pengen dadi wong. Para bapak, para ibu, para sederek sedaya ingkang kula hormati, asline ngono dadi wong ambek dadi malaikat niku enak pundi to, Bu? Lek enak wong berarti sampean pun tahu ngrasakno dadi malaikat. Dereng. Nah, mboten saged dijawab. Soale kula sampean durung roh rasane dadi malaikat. Lek ana wong iso jawab niku nggih ngawur wong-wong. Tapi mulya pundi menungso kalih malaikat niku? Menungso kalih malaikat niku cara derajat niku tuwebe. Tasik mulya menungso. Mergo menungso niku turunane Nabi Adam alaihi salam. Lah Nabi Adam niku rajane malaikat. Dadi tasik mulya menungso, mergo menungso niku turunane Nabi Adam. Lah Nabi Adam niku rajane malaikat. Pramila malaikat kalih kita niku asline sungkan ngoten. Wong tesik turunan raja. Dadi potong-potongan ngenten niki nggih turunan raja lho Bu sampean. Nggih saestu. Malaikat niku cara ngendikan cara Jawa niku ngundang bapak-bapak nggih. Nggih mboten wani ngawur. Nggih nyeluk den ngoten. Wong anake raja. Anake raja niku lak celukane napa, Bu? Raden. Den ngarit den. Den sarapan den ngoten. Ngundang ibu-ibu nggih jeng ngoten. Jeng kok meteng neh jeng. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, Allah ndamel donya saisine. Niki mboten ndamelaken malaikat. Ndamelaken menungso. Mulane menungso niku antuk julukan annasu ayalullah. Menungso niku keluargane Allah. Bener kula sampeyan niki makhluke Allah. Tapi saking sayange Allah ten kita sampai kita niku dianggap keluargane dhewe. Ngenten niki nggih pun biasa. Munggo cara Jawa nggih, cara Jawa. Wong niku duduk sanak, duduk kadang. Nek cocok dadi dulur. Dulur kandung gak cocok dadi wong liya. Mulane sampean sing gelek niku WA-an, jagongan niku karo wong liya, ora karo dulure sampean. Padahal kula sampean niki lek karo dulur nggih, jagongan tok mawon, jagongan. Kalih penuh ainur rahmah, memandang kasih sayang. Niki ganjarane gedhe pun dijamin kalih swarga. Wis gak usah wiritan tangi dalu aras-arasen kadang tangi ya mek nguyuh tok. Tapi jagongan karo dulur kandung sampean niku lho. Was-wasan ambek guyon, beke butuh utangan pira yu. Lah niku tok mawon lho. Pun padha karo zikir suwengi. Dadi lek sampean aras-arasen wiritan, cukup sampean goleki dulur kandung sampean dijak jagongan guyon. Mulane saking sayange Allah ten kula sampean niki sampai diarani saudarane pangeran, keluargane Gusti Allah. Lah kula sampean roh dawuh ngenten niki nggih pun sembrono. Masalahe wong kula kali sampean niki pun dianggap dadi keluargane Gusti Allah. Dadi nggih lek nyusahno wong nggih urusan kalau Gusti Allah. Sampeyan kok saged nyeneng-nyenengno wong, nggih urusan kali Gusti Allah. Bener wonge gak iso mbales, tapi Allah sing mbales. Kula sampeyan saged nulung-nulung wong. Wong sing sampeyan tulungi niku mboten saged mbales. Mboten napa-napa, niku udah diurusane Gusti Allah. Lah wonten dawuh wallahu fi aunil abdi, maka nal abdu fi auni akhi.
Allah akan selalu menolong hamba selagi hamba suka menolong sesama. Wong lanang kalau wong wedok tulung-tulungan. Kadang-kadang kula sampean niku sing paling gelek niku lek karo wong liya nulunge gak karo-karuan, tapi lek ana dulur dhewe njaluk tolong mesti disemayani. Nggih gak kabeh tapi rata. Nggih napa nggih? Lah lali kadang-kadang nyenengno wong nulung wong, lali lek bojone iku ya wong. Bojone njaluk tolong ya umbahno katokku ya sik Pak tolong jukukno arit Pak gaya apa gawe babat nang mburi babatono dhewe tak jukukno arit. Lah gampangane wong niku lek nulung wong liya niku kok seneng, tapi lek nulung bojone dhewe kadang arasen. Lah niku kadang lali lek bojone iku ya wong, ngoten lho. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, sampai-sampai malaikat Jibril kala wau niku iri kali kula sampean. Mangkane malaikat Jibril niku pengin dadi wong. Lah lek kula sampean wis didadekno wong niki, gak usah aneh-aneh, gak usah pengen dadi malaikat. Ngoten mawon nggih. Nah, pramila para bapak, para ibu, para sedherek sedaya ing dalu menika kados Mbah Likan, kados Mbah Yai Mas Likan menika merintis dari awal sampai akhir sampai tekanin di pekapundhut saking Gusti Allah menika mboten sanes maringi contoh, maringi tauladan dumateng kula panjenengan sedaya. Sekedhik cerita kalih Mbah Mas Likan niku wekdal wonten Kedung Lumpang niku nggih siar agama ten mriku. Tapi takdir mengatakan lain bahwa Mbah Mas Likan ditakdiraken sedo wonten Waru Gunung. Kula panjenengan sedaya niki nggih kudu bangga ana kiai di makamaken ten desa Waru Gunung. Langkin lek enten kiai malih ndugi Waru Gunung nggih lek saged dimakamaken ten mriki malih ngoten nggih. Terserah niku generasi penerus. Intine napa? Intine lek teruse yai-yai sepuh niku lek ana tanah sangar, ana daerah sangar niku lek wonten kiai dimakamaken ten mriku insyaallah padhang. Tapi nggih pun dipateni ngoten nggih. Ana yai dipateni dipendhem nang kono digawe tumbal. Nggih ngoten niku. Tapi sing cerita ten Kedung Lumpang wau kula tasih inget bahwa enten namine rencang kula Khairul. Nah, Khairul niki pas wekdal niku mucal lare ngaji ngoten nggih. Mucal lare ngaji. Tiba-tiba Mbah Mas Likan niku rawuh. Tiba-tiba Mbah Mas Likan niku rawuh sehingga rencang kula niki langsung napa jenenge? Kaguk. Kaguk niku napa? Mboten saged mulang. Tiba-tiba meneng klakep. Mboten saged ngaturaken napa sing diaturaken ten arek-arek cilik niku wau. Mbah Mas Likan ndugi baru ngonten ditakoni, "Kon lapo kok gak iso mulang?" "Nggih, kula mboten saged mulang." "Lah kon kok mulang wong gak iso mulang?" "Nggih ngapunten, sak wektale jenengan ndugi niku kula langsung meneng klakep, mboten saged ngaturaken napa sing badhe kula aturaken ten lare-lare." Bareng ngonten mboten dangu, Mbah Mas Likan niku nyandak gulune ngenten. Gulune dicandak. "Mangapa?" Terus mangap. Sing Pak Khairul niku wau mangap. Mantun ngonten terus kadenge ngidul lek ngeriak niku lak mesti ana getarane ngoten nggih. Kek ngoten nggih ya. Mangapa didoni. Terus dilek. Nah, tapi dengan catatan niku sing ngidoni kan kiai. Lah lek kula sing ngidoni kan malih sampean taboki. Singkat cerita, si Pak Khairul niku wau lho langsung dadi fasih, langsung saged mulang. Sak badane Pak Khairul niki sampun dewasa, insyaallah sakniki tasik gesang Pak Khairul saged sampean tangleti. Usahane nggih sukses, masalah donya bondone nggih kathah, ibadahe nggih sregep, ngadak-ngadaken kegiatan nggih sregep. Niku sekilas cerita bahwa memang betul-betul Mbah Yai Mas Likan menika insyaallah
tiyang sing kagungan ilmu sing pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula panjenengan sedaya tabarukan kali Mbah Mas Likan menika mengambil beberapa hikmah cerita sehingga kula sampean saged niraaken. Amin ya rabbal alamin. Mekaten napa ingkang saged kawula sampaiaken, kirang langkunge nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.